awake dhewe nak badhe kerawuhan tamu, pejabat, tamu agung yang terhormat ngoten niku oleh nata-nata griya, diresiki, dicet, dirapikan pun gubuhe ora luar biasa. Lah niki Ramadan lho karim betul. Ramadan niku lho luar biasa. Pramila hal niki monggo lah mulai dari kita masing-masing. Dados nek dipun tangkleti kalih sederek, lho awakmu kek repot men ora nata-nata omah, ngresik-ngresiki, ngecat-ngecat, katek ngresiki sawang-sawang. Arep ana apa? Arep ketekanan tamu agung Ramadan. Nah, mulai dari itu. Karena rasa itu hanya tampak ketika ketika dipun lahiraken ngoten niku. Pun salajengipun kados ingkang kala malem Rebo kita aturaken bilih ten wulan Sa'ban iki ketingalipun kantun setunggal malem Rebo Pak nggih. Bakda niku sampun wulan Ramadan. Ngapunten wulan Ramadan misalipun panjenengan kok nyuwun tetep ngaji, kula tak sing nyuwun prei. Nek panjenengan sing nyuwun ngaji, kula tak sing nyuwun libur sebab mulai tanggal 25 Sa'ban ngantos tanggal 15 Ramadan wekdal kula full kangge ngaji kilatan Ramadan ten pondok kae lare-lare. Ngoten niku pun esuk awan sore bengi pun mboten ten pundi-pundi. Misalipun mangke diprogram nggih sagedipun mungkin sak bakdane tanggal 15 Ramadan Pak Maskur. Sagedipun nek sak derengipun Ramadan akan kula lah. Terus bingung anggenipun bagi wekdal. Dateng kanca-kanca yang lain pun kula matur ngoten. Mulai tanggal 25 Ruwah ngantos tanggal 15 Ramadan menika kula fokus ngaos tabarukan Ramadan kilatan pondok piyambak. Mila wonten ing malem Rebo ingkang badhe dateng kula sampun matur mangke kita fokus ngaji fikih Ramadan. Nggih ngagem kitab Sulamut Taufik niki ning ingkang bab Ramadan, bab poso Ramadan. Tujuanipun boten sanes supados saderengipun kita menika lumebet wonten ing wulan Ramadan sami ugi nindakaken ibadah siamipun utawi ngibadah sanes-sanesipun ngisi Ramadan kita menika sampun berbekal kalian ilmu ngoten kita sampun berbekal kalian ilmu menika insyaallah benjang malam Rebo kula kinten satu majelis malam Rebo benjang dipun cekap-cekapaken lah damel simpel damel singkat padat kemawon bilih ngaten para jamaah minangka kata pengantar ngaos rutin dalu menika lajengipun sumangga kita sareng-sareng nganggenipun sami ngaos kanthi maos kitab Sulamut Taufik ingkang sampun ngancik menginjak pasal atau judul berikutnya. Sak bakdanipun kita sami dipun paringi wejangan bab pentingipun ngucapaken lan maknani menghayati dua kalimah syahadat yaitu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sebagai mas kawin agama kita sebagai mas kawin penghambaan kita dhateng ngarsanipun Allah sekaligus sebagai mas kawin anggen kita sami bercita-cita dados ahli swarganipun Allah salajengipun bab salajengipun nggih menika njagi agami. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yajibu ala kulli muslimin hifzu islamihi wa saunuhu amma yufsiduhu wa yubtiluhu wa yaqta'uhu wa huwa ar-riddatu wal a'yadzu billahi. Faslun iki fasal. Pasal ini berisi yajibu wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam
ing atase setiap wong Islam diwajibkan apa? Apa hifzu islamihi, menjaga agama Islame kulli muslimin. Wa saunuhu tegese niku sami niki sinonim. Beda kata tapi sama artinya. Menjaga merawat Islame kulli muslim. Dijaga, dirawat amma saking kabeh perkara yufsidu kang bisa ngrusak apa ma hu ing Islam wa yubtilu lan bisa mbatalake apa ma hu ing Islam wa yaqta'u lan bisa memutuskan apa ma hu ing Islam wa huwa utawi ma sesuatu yang bisa merusak, membatalkan dan memutus Islam yang kita peluk ini yaitu iku ar-riddatu riddah. Riddah itu keluar dari Islam artinya itu. Riddah itu pekerjaan. Pelakunya namanya murtad. Murtad itu bahasa Arab maknanya pelaku riddah. Kemudian menjadi Indonesia sing pun kaprah ya murtad ngoten iki mawon. Wal iyazu utawi nyuwun perlindungan iku billahi kelawan Gusti Allah. Artinya semoga kita semua dilindungi oleh Allah, tetap bisa menjaga agama ini sampai mati, tidak melakukan apapun yang menyebabkan kemurtadan kita. Amin Allahumma amin. Waqat kasura mangke penjabaranipun sekilas mangke. Waqat kasura lan teman-teman wis akeh fi hadzal zamani ing dalem iki zaman apa at-tasahulu gampangake fil kalami ing dalem omongan hatta annahu sehingga sak temene al kalam iku hatta annahu sehingga saat temene kelakuan niku yakhruju iku dadi metu min ba'dihim saking sebagian muslim apa alfazun pira-pira kalimat pira-pira kata-kata tukhriju kang ngetokake apa alfaz hum ing annas hu ing muslim anil islami saking Islam. Arti napa enten rumiyin temriki dados pengarang utawi penyusun kitab Sulamut Taufik niku lak sampun 300-an tahun yang lalu, 3 abad yang lalu. Mboten tahun 2022 lho. Niku sampun ngendika ngeten, sampun curhat ngeten. Di zaman sekarang ini, zamannya beliau 300 tahun yang lalu. Ini kok tak rasa-rasakno semakin banyak orang yang gampangke ing dalam omongan. Nek ngomong ki dong gampangke gawe gampang soal kata-kata, soal kalimat-kalimat, soal pembicaraan. Yang sebenarnya kata-kata itu justru bisa mengeluarkan dirinya dari Islam, tapi tidak disadari. Tanpa ia sadari apa yang diucapkan itu sesungguhnya telah mengeluarkan dirinya dari agama Islam. Semakin banyak kini orang seperti itu. Kini itu 300 tahun yang lalu. Nah, bagaimana dengan zaman sekarang? Masya Allah, Mbon. Tidak semakin surut, justru malah semakin parah. Mbon. Mila kula matur sejak awal nggih, kita perlu tahu tentang ini, ngaji tentang ini untuk menjaga agama kita masing-masing. Ngaji niku untuk njaga agamane dhewe-dhewe. Jangan mengutamakan nyoroti datang agamane orang lain dulu. Dan itu yang terpenting. Maka kula sampun matur nggih sifate ilmu niku saged biji orang lain. Pinter kanggo biji wong liya. Saking pintere ngantek lali biji awakipun piyambak. Menika ngendikanipun Sayyid
Sinten pengarangipun Sulam Taufik niku Said Abdullah bin Husain bin Thohir Ba'alwi. Jadi ulama top, waliullah top, ten Hadramaut, Tarim, Yaman niku 300 tahun yang lalu sampun sampun ngendika ingkang ngaten menika. Ning gone zaman saiki saya akeh wong sing gampangke omongan sampai-sampai tanpa disadari telah keluar ucapan-ucapan yang ternyata ucapan itu justru bisa mengeluarkan dirinya dari Islam, bisa memutuskan dirinya dari Islam. Terus wala yarawna dzalika dzamban. Wala yarawna lan orang menyadari sapa ba'duhum sebagian orang tadi zalika ing iku al-kalam ucapan-ucapan tadi orang disadari zamban ing dosa, dia tidak menyadari bahwa apa yang diucapkan itu sesungguhnya dosa. Menyadari dosa sasa tidak fadlan apa maneh an kaunihi saking anane kalam iku kufron kufur. Nyadari dosanya saja tidak, apalagi menyadari kekufurannya. Karena kufur itu mbak dosa. Jadi dia tidak menyadari, tidak tahu bahwa ucapan itu sesungguhnya dosa. Tahu dosa saja tidak, apalagi tahu tentang kekufuran, apalagi tahu tentang kemurtadan. Mula nuwun sewu Kanjeng Nabi niku sejak awal sampun memberikan warning. Napa? Lampu kuning semacam peringatan. Peringatan ini niku ngeten nggih, akbarul ma'asi al jahlu. Kemaksiatan sing paling rawan, sing paling besar itu sesungguhnya kebodohan. Mula Kanjeng Nabi diutus kalih Allah, salah satu visi misi utamanya adalah memberantas kebodohan, mengurangi kebodohan. Bagaimana agar umat Muhammad ini mboten bodoh. Ngantek-ngantek SK pertama nggih Iqra, bukankah itu ayat pendidikan? Ikulah ayat pendidikan, ayat memberantas kebodohan, minteraken. Wis ayo todo golek ngelmu, ayo toh do golek pengertian minal mahdi ola ilal lahdi. Wong tolabul ilmi niku lak sejatosipun mboten dipun batasi kalih ruang, waktu dan umur. Tidak harus di sebuah ruangan duduk di kursi bermeja, tidak harus pakai buku menulis, papan tulis, tidak harus pakai alat-alat belajar sebagaimana yang ada di sekolahan. Lembaga pendidikan itu hanya salah satu model dan bentuk tholabul ilmi. Salah satu saja, tidak satu-satunya. Minal mahdi ilal lahdi. Kanggene kita sing sampun sepuh-sepuh, sampun berkeluarga, sampun banyak kerepotan, sampun banyak tanggung jawab dan kewajiban yang lain dan semuanya itu ibadah. Paling tidak itu menyempatkan sedikit waktu untuk memperoleh ilmu. Mergo sing paling memprihatinkan Kanjeng Nabi niku nek umate do bodho do lolak-lolok ngoten niku lho. Napa L2 super niku lolak-lolok. Ora ngerti, goro-goro gak ngerti nglakoni perkara-perkara sing rumangsane iku gak dosa. Padahal ternyata adalah sebuah dosa. Goro-goro napa niku? Goro-goro mboten ngerti. Maka kebodohan tok, bodoh tok, jahil tok itu adalah sebuah kemaksiatan. Akbarul ma'asi al jahlu. Kebodohan. Kebodohan tentang hal-hal yang prinsip-prinsip kala wau. Dan niku kata pengantare beliau. Kula wangsuli malih di zaman saiki akeh banget saya akeh wong sing gampange omongkan, gampangke omongan, ucapan. Dhek ora ngerti nek omongan iku dosa. Dhek ora nyadari nek omongan iku asli justru menyebabkan dia memutuskan Islamnya. Nyadari dosa mawon boten, napa malih nyadari nek apa malih dia tahu bahwa itu adalah penyebab kemurtadan. Nah, makanya monggo kita ngaji bab-bab sing
dadekno Islam kita ini batal, kemudian tujuannya adalah untuk menjaga Islam kita masing-masing. Cekelan karo dawuh pesene Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wis pokoke mati ya kudu tetep netepi agama Islam, ojo ngantek metu teko Islam. Waridatu salah satu aqsamin. Waridatu adapun utawi murtad. Pun kula maknani terjemahan bebas mawon, murtad. Pekerjaan yang menyebabkan murtad, ngoten, iku salah satu aqsamin terbagi menjadi 3 bagian. Yaitu i'tiqadatun, berupa piro-piro keyakinan. Keyakinan itu pekerjaannya hati, bukan lisan, bukan perbuatan. Wa af'alun lan piro-piro perbuatan anggota badan. Wa aqwalun lan piro-piro ucapan. Wa kullu qismin utawi saben-saben bagian iku yatasya'abu, dadi bercabang-cabang. Apa kullu qismin syu'aban, kelawan banyak cabang kasiron kang akeh. Maksudipun ngeten para bapak lan ibu, hal-hal yang bisa menyebabkan kita keluar dari Islam alias murtad, hal-hal yang bisa menyebabkan merusak Islam kita loh, pribadi kita loh nggih, kita masing-masing. Hal-hal yang bisa membatalkan agama kita sehingga menjadi murtad itu ada 3 macam. 1, nek kula ringkes ngeten, murtad iku ana werna 3. 1, murtad i'tiqadi. 2, murtad fi'li. 3, murtad qauli. Murtad i'tiqadi itu artinya keyakinan-keyakinan. Keyakinan-keyakinan itu obah polai ati. Dan suara hati. Keyakinan itu manggene punten manah lho. Manah kita masing-masing. Keyakinan-keyakinan yang bisa menyebabkan, yang bisa merusak Islam kita. Nah, ini harus kita jaga. 2, murtad fi'li. Murtad fi'li itu artinya perbuatan-perbuatan yang apabila kita lakukan itu berakibat akan membatalkan Islam kita. 3, murtad qauli, artinya ucapan-ucapan, omongan-omongan, kata-kata yang apabila kita ucapkan itu bisa menyebabkan rusak Islam kita. Ngapunten, zaman medsos, kalau tak matur ugi ala medsos. Dados ingkang dipun maksud kalam Pak nggih, kalam utawi ucapan niki mencakup tulisan, ngoten. Ucapan niku juga mencakup tulisan. Sebab enten kaidah ngeten, kaidah fikih niki nggih. Al-qalam, qalam niku pena, tulisan, menulis. Jari niku bentuk al-qalam. Nek zaman riyen nulis lak nggih pakai pulpen Pak nggih. Nek zaman sakniki zaman komputer, gadget utawi Android ngeten nulis lak mboten pakai pen, pakai napa namanya niku sing ngetik? Napa? Ngetik komputer namanya apa niku? Keyboard ngoten lak pakai jari. Niku kategori al-qalam. Al-qalam ahadul lisanen. Al-qalamu ahadul lisanaini. Apa keyboard, apa ngetik ten gene WA, ten gene napa niku Android, ten gene komputer, iku adalah salah satu bentuk lisan. Sementara kaidah berikutnya begini. Maharuma nutquhu haruma kitabatuhu.
Apa yang haram diucapkan itu juga haram ditulis. Apa yang haram diucapkan itu juga haram ditulis. Kula contohaken, Pak. Ngapunten. Misuh. Misuh ngertos nggih misuh nggih? Misuh niku jelas. Jelas misuh niku haram. Ngoten? Jelas asyatmu. Asyamatah niku misuhi wong. Niku haram. Misuh niku lak lisan nggih. Mosok tak contohno misuh niki. Nek ngucapno kata-kata misuh haram, berarti menulis kata-kata misuh juga haram. Kalau contoh akan malih niki ben kersane ojo cetha mawon. Ghibah. Pirsa ghibah nggih. Ghibah niku rasan-rasan. Rasan-rasan lah ngrasani, ngelek-ngelek wong lah ghibah ngoten niku. Ghibah niku lak jelas haram. Niku lak pekerjaanipun lisan. Ngoten. Nek lesan kita berghibah atau menghibah itu haram, berarti nek tangan kita menulis kalimat-kalimat sing isine ghibah itu juga haram. Karena al-qalamu ahadul lisanaini. Ma haruma nutquhu haruma kitabatuhu. Apa yang haram diucapkan itu juga haram ditulis. Ngapunten. Berarti kaitannya kali hal-hal yang menyebabkan murtad atau membatalkan agama tadi. Ucapan itu, tulisan itu masuk kategori ucapan. Dan jadi murtad qauli termasuk murtad kitabi. Kitabi niku termasuk qauli. Kitabah niku nulis-nulis. Kadang-kadang tiang sakniki niku ketoke meneng ning ternyata di medsos triwis niku nggih. Kadang nggih niku. Sebenarnya dia itu penakut, pemalu, pendiam. Meneng ae apik. Ternyata di medsos luar biasa garangnya. Sriwise lho gak jamak niku. Sriwise pol. Berarti niku mboten kakean omongan, ning kakean tulisan. Loh, sami, berarti kakean tulisan karo kakean omongan niku sami. Kalau kakean tulisan niku anu nggih, kalau muni kakean omongan niku rada sopan, dadane kakean cangkem lho lah. Ngoten lho. Nah, mila di atas-atas ngapunten niki zaman medsos nggih. Awake dhewe wis gedhe-gedhe wis tuwa-tuwa. Nek cah nom-nom bocah-bocah ngoten niku sok agek lebih-lebihne mboten napa-napa lah. Dimaklumi. Tapi nek kita lho ya wis umur 40 tahun ke atas ngerti katek sik lebih ten WA, lebih ten ngene Facebook, lebih ten ngene IG ning gone medsos ngoten niku lak eman-eman. Kamangka kabeh niku enten hukumipun. Ten Al-Qur'an enten ayat wa ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ma yalfizu min qaulin nggih Pak Martones nggih illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada kata-kata yang diucapkan oleh siapapun seseorang kecuali apa yang diucapkan itu akan dicatat, didengar, dicatat oleh dua malaikat al-hafadzah yang selalu mendampingi kita, yaitu malaikat raqib dan malaikat atid. Mbok yo eling kuwi ngoten lho awake dhewe iki. Oh iya ya ternyata apa yang kita ucapkan, apa yang kita lakukan itu selalu ada yang mendampingi dan mencatat dan itu otomatis Raqib atid mboten nate lali. Mohal sare, mohal istirahat. Mohal dahar, mohal ngunjuk. La nauma wala akla wala nikahalahum wala syurba. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Niku ayat Al-Qur'an dawuh ngoten menika. Nek kita kaitaken kalian zaman medsos, ma yalfizu min qaulin niku nggih termasuk apa yang diposting, yang diunggah, yang ditulis ning gone media sosial. Saged dipun pahami niki Pak nggih. Niki kangge remote control kita piyambak-piyambak. Gangsal menit malih.
kersane tambah napa bacaan sing kita waos. Lajengipun faminal awwali asyakku fillahi au fi rasulihi awil qur'ani awil yaumil akhiri awil jannati. Faminal awwali mongko iku setengah saking bagian kang awal. Murtad yang pertama tadi adalah murtad i'tiqadi. Di antara lho niki namung sebagian di antara murtad i'tiqadi, keyakinan yang apabila itu kita yakini justru akan membatalkan Islam kita. Asyakku utawi ragu-ragu fillahi ing dalem Allah. Nek ten manah kita niku kok mamang ragu-ragu tentang Gusti Allah dengan segala mahanya, sifat-sifatnya. Bahaya niku. Au fi rasulihi utawa ragu-ragu ing dalem Kanjeng Nabi. Meragukan kerasulanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan segala sifat-sifatnya beliau yang harus kita yakini. Dalam hati kita meragukan itu niku berbahaya. Awil Qur'ani utawa meragukan Al-Qur'an. Ragu bahwa Al-Quran itu kalamnya Allah. Mosok iki dawuh Allah, jangan-jangan iki kata-katane Kanjeng Nabi dhewe. Terus diunekno iki dawuh Gusti Allah. Ten manah ada keraguan seperti itu niku namanya asyakku fil Quran. Awil yaumil akhiri utawa meragukan dino akhirat, meragukan hari kiamat. Meragukan hari akhir. Kiamat niku kan babun min abwabil akhirah. Kiamat itu adalah pintu gerbangnya hari akhirat. Bahkan ana sing ngendika barzakh mati niku masuk ke pintu gerbangnya akhirat. Terus meragukan tentang hari akhirat, tentang alam akhirat. Awil jannati utawa meragukan anane swarga. Awin nari meragukan anane neraka. Awis sawabi utawa meragukan ganjaran. Wong kok ganjaran bolak-balik kok ganjaran, naik janjane iki ndi to ganjaran kuwi? Wong niku perkara gaib kok. Ganjaran niku termasuk makhluk gaib. Mila alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah dan seterusnya niku. Dosa niku nggih mboten ketok, awil iqabi utawa meragukan dosa. Dosa ki mosok ana dosa barang, mosok ana pahala barang. Nah, au nahwi dzalika utawa semisale tadi Allah Rasulih awil Quran mimma huwa mujma'un alaihi. Mimma saking bab-bab huwa kang utawi ma iku mujma'un alaihi wis disepakati oleh ulama sak donya. Ngeten lho nggih. Napa sing dicontohaken niki wau niku hal-hal yang memang prinsipil, sangat prinsip. Dan harus menjadi keyakinan harga mati bagi seluruh umat Islam. Siapapun dimanapun. Bahwa Tuhan kita itu Allah yang wajib kita sembah. Allah itu pasti adanya dengan segala sifat-sifatnya. Allah kagungan pinten-pinten nabi dan rasul. Sang penutup adalah Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan itu pasti ada. Kanjeng Nabi itu ada. Dan benar-benar berdakwah, berjuang, mensiarkan ajaran yang kita peluk saat ini. Bahwa Al-Qur'an ini dawuh-dawuh Allah. Yang disampaikan malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi untuk kita semuanya menjadi pedoman hidup, pedoman gesang kita. Terus dino akhir dengan segala tahapan-tahapan dan prosesnya, swarga, neraka, ganjaran niku hal prinsip niku, Pak. Nek ngantek kita niku kok mamang dengan adanya semua itu niku berbahaya. Niku na'udzubillah min dzalik. Ngoten lho maksudipun niku. Mila
pentingipun kita merawat keyakinan dengan cara sering kumpul jamaah lajeng nindakaken amaliyah-amaliyah agami ngaji ngeten menika nggih dalam rangka menjaga agama. Sebagai kata penutup ngeten Pak. Badhe niku mangke terus rampung terus sesi jagongan. Naminipun Al-Kulliyatul Khomsi. Al-Kulliyatul Khomsi niku 5 prinsip pokok agama. Atau ada istilah lain maqasidus syariah. Tujuan utama Islam ini bagi umat Islam. 5 maqasidus syariah. Niku prinsip 5 ini. Dan hukum apapun, hukum agama seluruhnya itu pasti di dalam koridor 5 maqasidus syariah ini. Semuanya enggak ada yang keluar dari itu. Naminipun Al-Kulliyatul Khomsi. 5 prinsip agama atau maqasidus syariah khomsatun. Tujuan pokok Islam itu ada 5. 1. Al-muhafazah alad din, hifzuddin. Menjaga agama. Agama niku nikmat yang luar biasa. Islam agama yang kita peluk, kita dadi wong Islam niku nikmat yang luar biasa besar. Ini harus kita rawat, kita openi, kita jaga betul, bahkan kita kembangkan. Jangan sampai tidak disyukuri. Al-muhafazah alad din. Nomor kalih al-muhafazah alan nafsi. Menjaga jiwa, menjaga nyawa. Nyawa niku kudu dijaga, jiwa kudu dijaga. Mula melakukan hal-hal yang menyebabkan kita mati dosa besar. Ngapunten, kiai-kiai ulama-ulama kita ketika kemarin Covid tasik kereng niku lah konteksnya PPKM nggih, prokes nggih. Prokes niku konteksnya ya hifzun nafsi itu, menjaga nyawa kita. Nek awake dhewe lara kon berobat, nek sehat njogo aja nganti lara. Nyawa kudu dijogo, peparinge Gusti Allah nyawa niki dijogo. Aja nganti mati. Nek mati ben sing mateni Gusti Allah wae lah. Mula bunuh diri minal kabair. Kabair niku dosa besar yang tidak diampuni oleh Allah. Dan hifzun nafsi. Nomor 3, al-muhafazah alal akli, hifzul akli, akal. Akal niku Kanjeng Nabi dawuh ngeten, khairul mawahib al-aklu. Anugerah peparingi Gusti Allah kepada manusia yang paling istimewa itu akal. Hanya akal itu satu-satunya unsur dalam tubuh kita yang membedakan dengan makhluk yang lain. Akal harus dijaga, jangan sampai dirusak. Milo narkoba bahaya. Sangat dikecam oleh Islam karena itu merusak apa? Akal. Akal harus diberdayakan, dijaga. Intelektual kudu dikembangkan. Dengan cara apa? Golek ngelmu. Ojo nganti akal sing peparingi Allah sing hebat niki rusak. Lo ngapunten nggih narkoba dihindari. Anak generasi kita. Kontekipun nek apa Pak surbul khamri nggih, minuman keras. Niku lak bahasa-bahasa globalipun. Teknisipun nggih segala macam narkoba lah. Niku dosa besar, minal kabair. Apa? Karena merusak akal. Al-muhafazah al-akli. Terus nomor sekawan al-muhafazah alan nasli, hifzun nasli. Menjaga keturunan, generasi. Mengembangkan generasi niku wajib. Nek kita diparingi keturunan kita, generasi kita harus dijaga. Yo agamane, yo intelektualitasnya, yo akale dijaga. Jangan sampai generasi kita rusak. Dan jogo generasi niku tujuan agama. Terakhir al-muhafazah alal mal, hifzul mal, menjaga ekonomi, mengembangkan ekonomi.
Jadi pengembangan ekonomi, nyambut gawe, golek penghasilan, memberdayakan ekonomi itu termasuk maqasidus syariah. Tujuan penting prinsipil dalam beragama. Tadi dalam konteks ini yang kita baca tadi adalah ini masih menjelaskan tentang hifzuddin al-muhafazah aladdin, jogo agama. Pun pramila nek tahiyat akhir sak badak derenge salam ampun kesupen donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Ya Allah, Engkau zat yang maha molak-malik ati. Tetapkanlah hati kula niki tetep netepi agama Islam. Pun mugi-mugi kita sedaya dipun jagi agama ini pun tetep Islam ngantos dumugi kapundhut kita. Amin Allahumma amin. Mbok bilih menika ingkang kula lan kita waos dalu niki para bapak lan jamaah. Salajengipun kula serahkan dhateng Pak Maskur kagem mimpin jagongan dalu niki. Kula tak matur jagongan mawon lah. Ben sekeca ngapun monggo. Nggih, syukuran kasiran matur suwun Rama Yai ingkang sampun medhar saking kitab Sulamut Taufik. Monggo dumateng para hadirin hadirat sayanipun ingkang badhe ngersakaken tambahipun keterangan saged monggo langsung kemawon. Monggo. Monggo mboten sah. Monggo mboten sah. Sri. Nggih, matur suwun. Kaitan monggo nggih ampun. Nggih. Nggih. Matur nuwun bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun kula matur menika masalah khilafiyah, maka saya harus menjawab dengan proporsional, ngoten nggih. Proporsional. Ingkang pertama bab statusnya statusnya bismillahirrahmanirrahim. Itu menjadi salah satu ayat dari Fatihah ataukah tidak? Ngoten nggih. Nek dipun bulatkan ngeten, tiyang salat kan wajib maca Fatihah, ngoten nggih. Nah, terus dipun turunkan Bismillahirrahmanirrahim itu salah satu dari ayat Fatihah apa? Tidak. Kalau salah satu dari ayat Fatihah berarti wajib maca Bismillah. Lah ngoten. Menawi mboten masuk salah satu dari ayat Fatihah berarti mboten wajib maca Bismillah. Kula krusutaken ngaten nggih niki. Ngeten para jamaah. Terkait dengan statusnya khusus Bismillahirrahmanirrahim niku para ulama-ulama top dunia niku sampun enten perbedaan pendapat. Sebagian ada yang mengatakan dan memutuskan bahwa Bismillahirrahmanirrahim adalah ayatun min ayatil Fatihah. Salah satu ayat dari surat Fatihah. Sebagian yang lain mengatakan bahwa Bismillahirrahmanirrahim itu laisat ayatun min ayatil Fatihah. Boten termasuk salah satu ayatipun Fatihah. Niku proporsional menika. Lajeng nomor kali jawaban nomor kali bab Bismillah. Bagi ulama dan pengikutnya yang mengatakan bahwa Bismillahirrahmanirrahim itu salah satu ayat Fatihah, maka ketika membaca Fatihah wajib membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bagi ulama dan para pengikutnya yang mengatakan bahwa
Bismillahirrahmanirrahim tidak termasuk salah satu Fatihah, itu tidak wajib membaca bismillah. Bahasanya tidak wajib, Pak. Artinya tidak wajib itu berarti tidak dilarang. Maknane maca bismillah monggo, mboten maca bismillah nggih mboten napa-napa. Niki bagi kelompok yang kedua tadi, ulama yang kedua tadi. Ulama yang kedua tadi. Pun, lajeng yang ketiga, kedua kelompok itu boleh, bisa, sah kita ikuti. Nah, yang tidak boleh adalah ini. Nah, niki hukum fikih niki, Pak. Hukum fikih. Mencampur adukkan pendapat. Misalnya Pak, ngapunten nggih, kula meyakini bismillah sebagai Fatihah. Panjenengan mboten meyakini bismillah sebagai ayat Fatihah. Kan mboten napa-napa to nggih? Lah niku mangke sing bledru, Pak. Sing bledru ngeten, nek kula kalih panjenengan jamaah. Kebetulan panjenengan jadi imam, kula menjadi makmum. Panjenengan jadi imam mboten maca bismillah. Jan mboten diwaca betul niku, mboten dibaca. Karena memang wegah. Janjane nggih apik diwaca niku. Kan mboten dosa to maca bismillah niku. Mboten maca. Dan benar-benar tidak membaca. Sementara kula menjadi makmum meyakini bahwa bismillah itu wajib dibaca. Berarti di situ terjadi benturan keyakinan antara imam dan makmum. Lah niki sing mboten saged ditoleransi. Ngoten. Mboten dilarang lho Pak, mboten dilarang lho. Paham mboten kali ingkang kula aturaken niki? Berarti nggih, nek ngoten yo nek ngoten yo kula mboten pareng jamaah kalih piyambake. Nek kula jamaah kalih panjenengan, aku tak dadi makmummu yo ning tak suwun panjenengan maca bismillah. Nek panjenengan ingkang mboten ngiyakini bismillah lalu membaca bismillah, pertanyaannya dosa apa tidak, Pak? Panjenengan mboten yakin nek bismillah niku Fatihah, lalu panjenengan maca bismillah, terus niku dosa mboten? Mboten, malah untuk ganjaran Pak niku sunah niku. Lah mbok diwaca ngopo sih? Ngoten. Justru toleransinya adalah bagi orang yang tidak meyakini kewajiban bismillah, kalau ingin toleransi ya membaca bismillah. Karena membaca bismillah itu tidak haram, tapi malah sunnah, berpahala bagi yang bagi yang mengatakan bismillah tidak termasuk Fatihah. Kan lucu Pak ngeten Pak misalnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngopo sih teh ati bismillah men ki? Ning Quran lho enten bismillah. Di setiap surat ada bismillah. Satu-satunya surat yang tidak mencantumkan bismillah hanya satu surat saja, yaitu surat Al-Baro'ah nggih. Al-Baro'ah. Napa Al-Baro'ah? Taubah sami Al-Baro'ah nama lainnya At-Taubah niku satu-satu syarat itu ngoten lho. Maka tak suwun monggo panjenengan mboten yakin bismillah Fatihah monggo ning nek salat kula suwun maos bismillah. Sebab bagi wong sing mboten meyakini bismillah termasuk Fatihah niku tetap dianjurkan membaca bismillah. Saged dipun tampi menika. Wah, nomor tunggal niku Pak, nomor kalih kunut. Kunut niki nggih masalah khilafiyah malih Pak. Kula terangkan proporsional fikih. Niki fikih proporsional. Saged nggih memahami proporsional nggih. Tunggal. Sebesar apapun kunut itu, sepenting apapun kunut itu, kunut subuh itu hukumnya tetap sunnah. Sunnah yaiku luwih apik dilakoni daripada tidak. Sunnah itu mboten wajib. Wah niku dipun cepeng riyin. Panjenengan metenteng kunut niku tetep hukumipun sunnah. Panjenengan mboten kersa kunut niku tetep hukumipun sunnah. Sunnah niku tidak wajib. Niku cepeng rumiyin menika, Pak. Mergi nek mboten ngugemi niku, mangke kita sok konslet. Gara-gara konslet akhirnya mewajibkan yang sunnah. Ngoten nggih.
Akhirnya melarang yang sunnah. Sunnah yuk sunnah, wis titik. Dudukkan perkara pada tempatnya. Jangan digeser-geser. Ngoten lho. Jangan sampai kita terjebak mewajibkan hal yang sunnah. Jadi repot, jadi bahaya. Juga jangan sampai kita mengharamkan yang sunnah. Ngoten. Nek ten fikih namine sunah salat niku enten kalih, Pak. Enten sunnah ab'ad, enten sunnah hayat. Nah niku fikih banget niki. Niki nek mboten ngaji detail nggih mboten paham. Ngoten. Sunnah ab'ad itu secara garis besar, kula global mawon niki, nek detail kakean. Iku hanya ada 2 tok. 1 kunut subuh di rakaat kedua setelah iktidal, 2 tahiyat awal. Tasyahud awal niku. Kita wau salat maghrib isya enten tahiyat awal nggih niku nggih. Niku sunnah lho Pak, ning kaya wajib nggih. Kaya wajib nggih, saking kulinane nganti kaya wajib. Padahal tahiyat awal niku status hukumnya adalah sunnah. Saking kulinane dadi kaya wajib. Goro-goro gak ngerti nek ana wong salat mbah zuhur, asar, maghrib, isya, oga apa? Tahiyat awal ngantek disalah-salahno, dibuli habis-habisan. Ngoten lho. Kamu kok gak tahiyat awal gak apa-apa. Ning gak apik ngono tok to. Gak apik. Lho niki mendudukkan masalah pada tempatnya. Sunat ab'ad hanya ada 2 itu tok, Pak. 1 kunut subuh. Kalau tak mboten dalil mawon nggih. Mengke kakean dalil mengke mboten paham. Nomor kali tahiyat awal. Sunat hayat kuwataipol. Sunat hayat itu adab-adab yang mengiringi setiap rukun. Itu artinya hayat. Setiap rukunnya sholat itu ada adab-adabnya. Adab-adabnya rukun itu namanya sunnah hayat. Adab itu tata krama, Pak. Adab niku bahasa sosial. Nek cara di bahasa fikih, bahasa fikihnya adab jadi sunnah. Sunnah sunatnya sholat berarti adab-adabnya sholat. Nek ana wong sholat kok mboten nglakoni sunate berarti sholate mboten beradab. Wis niku maknane dhewe niku. Mboten tata krama. Kamangka sing marai ditampa niku adabe, mboten dinese. Sing marai sedep niku adabe. Ngoten. Kewajiban itu jasad, adab itu nyawa. Ilmu itu awak tubuh, adab itu nyawa. Nek ana ilmu kok gak diiringi, gak disertani karo adab, niku bagaikan fisik yang enggak bernyawa. Ngoten. Pun pertanyaan kalau wau nek napa Pak imame kunut makmume nggih. Ngeten Pak nggih. Nah niki sering terjadi ngeten iki nggih. Menawi wis iki hal prinsip. Kewajibane makmum, wajib niki mboten sunah. Makmum itu kewajibannya adalah mutabaatul imam, mengikuti imam. Kalau imam meninggalkan hal yang sunnah, makmum tidak boleh meninggalkan kewajiban demi nglakoni sunnah. Wow, prinsipnya makmum wajib mengikuti imam. Nek imam ninggalno kunut niku berarti imam ninggalno sunnah. Nek goro-goro ninggalno sunat terus makmum bangkang balelo. Wah kurang ngajari imame kok ora kunut. Bangkang aku tak kunut dhewe nek no. Niku jenenge berarti nglakoni kesunatan ninggalno kewajiban. Saged dipun tampi dereng niki. Nah, pun. Berarti mengorbankan etikanya no. Ngeten solusinya Pak. Solusinya nih kita paling solusi nggih.
Mungkin nek imam kula mboten napa-napa, nang ini mboten napa nggih. Mboten napa nggih. Niki solusi santri, Pak. Mergo memang santri ngajine fikih. Nek terjadi ngoten niku imam mboten kunut, makmum nderek mboten kunut mawon. Ning kan piyambake mboten niat ninggalno salat abad. Tur mboten usah muni asemi, gak usah. Oh, mungkin tahiyat, mungkin nek imam salam, Assalamualaikum warahmatullah, Waalaikumsalam warahmatullah, panjenengan sujud sahwi. Betul salam riyin. Imam salam, panjenengan sujud sahwi. Allah. Sujud sahwi namun sekali saja loh, bukan dua kali loh nggih. Mungkin dua kali malah dipoto tiang loh nggih. Di film viral loh nggih. Sujud sahwi. Allahu Akbar, subhanaman la yanamu wa la yashu, subhanaman la yanamu wa la yashu, subhanaman la yanamu wa la yashu. Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sah, harmonis. Gak ada yang tersinggung kan? Kan pun rampung, selesai. Jadi jangan sampai gara-gara itu kemudian terus ning tengah sholat, loh kok ngono? Wah bahaya iki, kula dhewe ngono. Wah, ribet niku, ribet. Inilah pentingnya ilmu, Pak. Inilah pentingnya ilmu. Ngapunten malih nggih. Bab bismillah penting niki kula aturaken. Kersane kita ini dalam berjamaah itu kondusif dan harmonis. Niki ada ilmunya, Pak. Kula aturaken nggih. Kula dadi imam, kebetulan kula niku orang yang meyakini bahwa bismillah tidak termasuk Fatihah. Kula dadi imam, kebetulan kula tiyang Islam sing tidak meyakini bahwa bismillah itu Fatihah. Panjenengan dadi makmum, panjenengan yakin bahwa bismillah itu Fatihah. Terus ngimami sholat apapun. Zuhur kan mboten banter, asar mboten banter, maghrib, isya, subuh banter. Nek kula ngimami zuhur asar mboten banter, Allahu Akbar, panjenengan sebagai makmum itu kode etik fikih niki, wajib husnuzon ulin maca bismillah. Wajib husnuzon ulin maca bismillah. Sehingga tetap praktek berjamaah tetap berjalan sampai selesai. Paham nggih niki nggih? Nek salat maghrib, isya, subuh, kebetulan kalau jadi imam, ngoten niku Allahu Akbar kan terus alhamdulillah. Nggih. Terus alhamdulillahirabbil alamin. Maka kita niku harus membaca indikator. Sakbadane Allahu Akbar dan alhamdulillah ada jeda waktunya apa tidak? Kalau ada jeda waktunya, makmum wajib positive thinking, husnuzon bahwa imam membaca bismillah tapi iri-iri. Paham niki? Ning nak enggak ada jeda waktunya, kan enggak ada wilayah untuk ditoleransi. Misalnya ngeten, Allahu Akbar alhamdulillahirabbil alamin. Loh, piye oleh husnuzon piye niku? Kan enggak ada waktu untuk husnuzon itu. Nek ngoten berarti nggih jenengan ndang mufaraqah. Oh nggih mpun lana a'maluna walakum a'malukum. Niku mawon ampun akum dinukum aliyadin lho, Pak. Ngoten ngangge ayat lana a'maluna walakum a'malukum. Ampun ngagem ayat lakum dinukum waliyadin mergo niku nggih dulur wong Islam niku. Karo wong Islam kok lakum dinukum aliyadin wis. Saged dipun tambahi niki Pak nggih pun. Teka Pak Maskur. Nggih, matur suwun Yai nyepun. Sanesipun monggo. Monggo. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun nggih. Ngapunten sing pun nggih mpun. Ning tidak perlu. Tidak perlu.
Jadi sepenting apapun toleransi itu tetap ada batasannya. Sagedipun paham ini nggih. Tidak boleh dengan alasan toleransi kemudian ngantek ngoten niku melanggar batasannya. Wala sampun kula genahaken status hukumnya sih. Nek niku malah mboten pareng, Pak. Ngeten nggih, para jamaah mangke kula mboten kunut. Mengke nek panjenengan ngersakaken kunut nggih monggo, mengke kula tak iktidal sing suwi ngono. Ngopo ngono kuwi? Malah mboten pareng, Pak. Mboten pareng. Lho nggih, niki kula saged ngenangi detail, mengke dangon mangke. Pun, mboten usah ngoten. Gak kunut juga kunut. Jujur ae wis. Mengke sing ajeng sing ninggalaken kunut tetapi ganjel nggih mengke ba'da salam sakderenge salam sujud sahwi. Sujud sahwi saja itu sunnah loh, Pak. Tidak wajib. Tapi penting. Ojo gampangke sunah. Sing mboten pareng ngeten, heleh sunah ae kok. Lah niku sing maringi malaikat mangkel niku. Malaikat gemes. Ngoten. Kita penting mendudukkan perkara pada tempatnya tapi tidak boleh menghelehkan. Karena sekali menghelehkan malaikat getem-getem, kurang ajar we. Perkara apik kok mbok lehno lah niku. Sampun cekap nggih. Nggih. Monggo sanesipun. Nggih. Intinipun mau mendudukan masalah ingkang rukun nggih rukun, ingkang sunah sunah nggih. Nah sunah niku dipun tindakaken tambah ganjaran, menawi dipun tinggalaken boten napa-napa ngoten nggih. Tapi utaminipun langkung sae menawi nindakaken sunah-sunahipun. Nggih. Niku mekaten monggo. Sampun. Enten malih mboten? Nggih, monggo Pak Ratno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun langsung matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nggih sami kados wau, Pak. Bismillah kunut sami status hukumnya niku masalah ingkang khilafiyah dan itu niku ten masyarakat kita nggih kahanane ngoten menika nggih. Kata terjadi ngoten niku. Enten dua kasus yang serupa tapi tak sama. Ingkang panjenengan ngendikaaken kala wau kasusnya adalah imamnya 20, makmumnya 8. Ada lagi yang imamnya 8, makmumnya 20. Ngeten. Menawi imamipun trawehipun ngagem 20 rakaat, sementara panjenengan badhe ngersakaken salat 8 rakaat, mangke nek sampun pikantuk salam yang keempat nggih. Keempat, nggih panjenengan mengundurkan diri, geser saged, tetap di tempat saged, lajeng salat witir piyambak. Sah sae. Menawi swaliipun, pinten swaliipun berarti imamipun 8, makmumipun 20. Kula sering nglakoni niku, Pak. Kula nate nglakoni niku. Kula ten Temulus pertama menika imam masjid Temulus nggih 8. Tapi kula nderek. Kan? Nderek tapi pamit. Nek gak pamit malah ngrundel. Lho pamit niku lak bahasa napa? Tradisi kita to, Pak. Ngoten tradisi kita kemawon. Kersane mboten jadi ribet karena itu. Mbah dalem sak rencang mangke nderek traweh 8 rakaat tapi sak bakdipun 8 dalem sak rencang mangke badhe nerasaken duwi kalih dosa. Oh nggih nak mboten napa-napa ngoten rampung kok niku. Terus imam 8 rakaat selesai kemudian witir kula
Kula kalian lari-lari niku nggih mboten geser tempat dikit kemawon nglajengaken dumugi 20. Nggih berjalan biasa, mboten napa-napa, mangke bakdo niku makan bareng bancaan. Mboten sah, hukum trawehipun sah. Ngoten lho Pak. Dados kados ingkang panjenengan ngendikaaken kala wau nggih kenging lan sah. Memang salat tarawih menika sampun klasik sekali lah. Ada yang mengatakan pinten 20 rakaat jumlahnya 2 salam, ada yang mengatakan 8 rakaat. Bahkan ten masjid Nabawi menika kuatah malih niku Pak, mboten 20. Kesel panjenengan mangke malah niku. Keselen. Jadi bakdo niku ndadak urut engko. Benten-benten. Sing penting niku sing mboten pateka sae, mboten pateka tapi niku sing mboten traweh, Pak. Mboten pateka tapi ajeng matur mboten apik ya gak apik niku. Sing mboten pateka sae niku malah sing mboten traweh. Pun lajengaken kemawon mboten napa-napa niku Pak nggih. Ampun Bapak nggih, kaitan sakjane niki pun masuk masalah siam nggih. Minggu ngajeng tapi nggih mboten napa dipun apa niku dipun awali rumiyin. Intinipun perkawis sunah niku nggih kita dudukaken hukumipun sunah, wajibipun ukhuwah Islamiyah niku wajib pramila kedah dipun jagi ukhuwahipun nggih. Ukhuwahipun benten napa niku pendapatipun masing-masing niku khilafiyah kedah saling menghormati ngoten. Apa melih niki Masjid Jami nggih kedah saling menghormati. Nggih Mbak Bilih setunggal kesempatan malih. Kasih kirang 1 jam. Wonten mboten? Monggo Pak Bri. Nggih. Wau sampun dipun tangkletaken anu. Nggih. Lagi wau sampun dipun jawab, pun aturaken. Kula angsuli malih Nggih, mboten napa-napa Pak. nggih. Ngapunten nggih Pak nggih, kula tak matur, kula tak praktek mawon nggih. Kula tak praktek nggih, kersane cetha. Kunut menika lak manggenipun wonten iktidal nggih. Badha rukuk lajeng kunut. Kula kinten sedaya sami dan sepakat bahwa doanya iktidal adalah misalnya ngeten nggih, kula tak praktek kemawon pun. Pun. Sami Allahu liman hamidah. Sami niki nggih, mboten sing beda to? Mboten enten sing berdiri gerak mboten enten nggih. Sami Allahu liman hamidah. Sedaya sami. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du titik ampun punjul kene tambahi mboten pareng. Kali ngaten. Aku pengen nambahi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati mboten pareng. Nah, solusinya begini, Pak. Imam mboten pareng ngeten, Pak. Kula dadi imam. Bakdo terus kula meneng suwi. Dalam rangka memberikan kesempatan makmum mbok menawa ana sing maknane mboten pareng nuwun sewu batalaken salatipun. Batalaken salatipun. Batal kula matur janjane pekewu ajeng muni ngene. Kula matur sing pun nggih. Kula ngaten asline ngono kuwi. Apa kok membatalkan sholat Pak? Sebab iktidal niku rukun pendek, enggak boleh dipanjang. Iktidal itu disyariatkan hanya untuk membedakan antara rukuk dan sujud. Pak, bayangkan Pak, nek rukuk lan sujud boten dipisah. Kedlungup to nggih? Ada dua rukun sholat sing kategorinya ruknun qashir. Ruknun qashir rukun pendek. Dampaknya fatal. Setunggal iktidal kalih al-julus bainas sajdatain. Julus
Ibadah sajatan niku Rabbi firli niku lho, Pak. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Sampai itu saja, jangan ditambahi lagi. Karena duduk di antara dua sujud itu fungsinya hanya untuk membedakan dua sujud. Mungkin dua kali sujud enggak diselingi sampai duduk, ya padha karo sujud suwi ping sepisan no. Oleh niku filosofine, Pak. Oleh karena itu iktidal tidak boleh berlama-lama. Lalu Kanjeng Nabi memberikan batasan. Batasan lama niku sampai apa Kanjeng Nabi? Maksimal sampai min syai'in ba'du normal. Itu maksimal. Nah, bagi orang yang tidak meyakini kunut itu sunnah, nggih pun min syai'in ba'du Allahu akbar. Bagi makmum yang meyakini sunnah, nggih derek imam. Kalau derek imam hukumipun wajib tadi. Saged dipun tawi Pak niki. Nggih kersane clear. Kula niku nerangkan proporsional ilmiah niki. Ilmu mboten kepentingan. Ilmiah sekali ini. Dan memang ilmu niki. Kagem makmum yai ingkang imam menawi imam napa niku maos kunut, sementara makmum kagungan pemahaman boten kunut. Niku saenipun pripun napa mendel napa nderek imam napa pripun? Makmumipun boten kunut, imamipun kunut pripun anunipun? Fikihipun pripun? Nah, niku nggih sami Pak, sami. Konteksnya bukan memperlama iktidal, ngoten, tapi mutabaatul imam. Sami, imame kunut, makmume mboten. Nek kula tembungno sing awake dhewe mau lah, makmume imame hobi kunut. Ngoten. Makmume mboten hobi. Hobi lah mboten apa-apa hobi niku. Ngoten. Terus pas imame kunut, makmume meneng mboten nderek kunut. Niku mboten kok memperlama iktidal tapi mutabaatul imam, mengikuti imam. Mboten pareng langsung lho kok kunut mah aku sujud dhewe. Niku malah aneh. Iku ana makmum balela ya ngono kuwi. Lah niku malah batal salatipun. Ngoten nggih malah batal. Saged dipahami Pak nggih. Ilmu niki panjenengan agem, yakin sekeca urip. Ilmu niki panjenengan agem, yakin kondusif harmonis. Pun saged dipahami? Sampun nggih gamplang dados ampun ngantos gadah napa niku prasangka. Jadi nek ampun ngertos ilmu ning ngaten kan mun jelas danten dasaripun santen. Nggih, mbok pilih sekap kajian kitab Sulamul Taufik wonten ing dalu punika. Walaupun sakjanipun kula wonten pertanyaan kaitan kalih materi nika tapi binjang mawon mungkin dipun sambung. Kain kalih napa niku i'tiqadi niku wau. Nggih dipun sambung kesempatan sanesipun. Insyaallah tasih wonten setunggal pertemuan malih mengke malam Rabu ngajeng tasih pindah malih mengke bahas kaitan kalih siam Ramadan. Pramila monggo mengke Bapak-bapak, Ibu-ibu kita niati sesarengan mengke sareng-sareng malih kita tholabul ilmi wonten ing Masjid Ar-Rahman punika. Wonten nggih Pak nggih. Nggih, mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan sehat, pinaringan umur ingkang panjang, saged nambah amal ibadah, amal saleh kagem kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Dalam mewakili anggota DKM Masjid Ar-Rahman ngaturaken agung panuwun wabil khusus dumateng Romo Yai Ulinda Rozi lan dumateng sedaya jamaah lan mugi-mugi sedaya aktivitas kita wonten ing dalu punika saestu mangki ridhanipun Allah dados tambahan amal soleh kagem kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Wabilih saking anggota DKM kirang meranani penggalih anggenipun paring pakurmatan dumateng panjenengan sedaya, kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Monggo sarengan kita akhiri, kita tutup kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.